Ya, hari ini saya kembali melakukan aktivitas atau mengoperasikan aktivitas penambangan kawan-kawan yang berada di lokasi ini. Dan saya akan mencoba membantu kawannya yang di sana itu yang baru proses penurunan memperkenalkan bambu panjang. Tadi dua orang, yang satu orang sudah turun. Kul pasir itu kau ngono tu? Thank you.
Oh, anu jogor ya di sini. Jaluk pasir sing ora ono bantake. Bungarane jaluk pasir sing ora ono bantake. Aku lak manut Edi iki kae. Ngantri kene rego nulis dhewe ngono kae. Dua sare dhewe kok malah dhuwur dadak dadi. Kono. Dadak to. Beda ya kamerane. Tak pada iki kula kale jenengan beda. Apa gak jenengan tenan? Wis jelas gak jenengan iki sampe gambar. Lor tak tawani promo wong endek kono kok endek kono promo priye kene iki promo-promone tetep sing kalah karo kono kok. Nah, bagian yang terdapat batu hitam itu dari tadi menandakan ada tanda-tanda akan jatuh ya tuh. Itu kalau bisa turun itu lumayan itu. Coba saya arahkan sedikit ke atas dulu. Wah, tapi warnanya. Yeah.
meneh paling. Tutup. Oh,
Jam pertama yang ndak Jumatan ngisor ya. Ya ndak. Ndak ya. Ayo ndak ora ngisor. Ini karo mek ora duan pisan ora apa-apa. Sing bae apa tiga ge. Ya ta wis iso sing data iso dhewe lah angkatne sesuk ngono. Awas lu, awas lu. Wah, ilang rono masih. Akeh sing ngedem asine. Suara ape. Kenter karo matele meneh ben tak tolu pasir ngene lak jur jalwe kene. Ku jur jalan kene teh. Heh? Oh oh. Aku ngerti ono ning karo tuaku tak digoe kene kok. Sik ning nek ra dicopo kekebakan kengko. Thank you.
gagal iki kok. Tak nempel siji. Iki jek nek aku tak double kok. Yo mawon betul kan. Iki jek tak. Double kewe Pak, Pak. Karo wong lan tau di mari wong iki. Awas napa iki? Ganti motor iki. Ini pun rapi ini.